Bun, Yan, kopi siji, kopi gula aren kayak ini sih tak tumbin ya. Ih, raposo kono cintane jero ngisinake ae. Ya cukup anggo yang ngerin gak karo mak sama gue. Cok nyelimpeke nek nono bapakne sok kono gue. Nyake kopine nek nono bapakne sing nek lincah-linci jan. Ya karo nyambi to ora apa to. Kemarin ono tubuh ya ini kok. Bong. Dek keprapo sapa, Ang? Ora isin kok karo anake ya. Ayo poso to tong nyunge mau uduk sumurjan. Rasane kemeluwang tong jang ora mayani meneng ayo jeneng anak ak ya. Sinake ya. Tuwa mbok. Isin karo anake kae gak pirang dino, gak telung dino wis mukel ya ini. Potong ngomong pas beduk tak nganu duduk meneng ae. Kae Pak, mine wis mateng kae. Slek beduduk ora enak. Kok ya kok gak tong wah nemen sama ngene untuk ngombe kan malah mangan ae. Jangan ini. Oh, aku kok ae wadine IP kuwi